Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah, jadi iki dino iki iki ibuku kuwi urung masak, masaknya sore pemirsa ya, sedangkan iki Cik Awan sore kenapa mergakno menyiapkan untuk acara angko bengi tahlilan ya. Tahlilan rutin malam Jumat bersama keluarga barongan seperti konten sing wis pernah. Bocahnya kok bang tidur. Tapi aku gak bisa joko. Cahaya kok bang tidur lima nih dini tinggal lor ngidul nganggu lo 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 lo. Wingko ramalah anu bu, ya bu manon digawe kanji bu. Wapok. Iki jadi agenda nih dino iki bakalan jaluk mangan di gini Mak Jah. Ayo melak nang Mak Jah pernah kurung mangan no eh. Iki mergano ibuku urung masak pemirsa dan lagi persiapan apa masak karo Mak Jah ya. Jadi iki aku komah nggak bawa kerupuk dewe. Ya, nggak bawa kerupuk dewe. Mereka nong basis kudu mang aku penjaluk mangan basis. Ki basis gue ini mau sambel tok masam. Dan urung adang urung apa? Mereka nong yudo sarapan pemirsa nih mau. Sedangkan aku orang sarapan. Aku tipe wong sih orang tahu sarapan pemirsa yo tahu. Tapi cuma pisan pindo ngono kui. Mesti nih urung jam apa jenenge? Jam 11 mendhuwur ngono ki urung maem. Jadi kimang Mak Jah duwe oblok-oblok wala. Oblok-oblok dan momok tempe. Jadi enak iki mesti dipangan karo sego anget karo kerupuk ngene wis winuk. Ya. Iki Mak Jah mang kok nempaki ning omahku nggih Mak nggih jenengan. Lah nggih, mergakno yo kuwi lho persiapan apa masak dinggo acara engko bengi. Engko bengi nek Mas Dimas, terus ana lek Birin, ana apa jenenge Mak Su Mak Jah pokoke mang intine. Dan menune menunya nggo ngaji nanti malam apa mak? Sambal goreng kentang ambek bikin lapis. Sambal goreng kentang karo gawe lapis ora. Betapa enaknya pemirsa. Nek sing ndek wingi kae rawon nggih mak nggih. Ayo jangan lembaran nek. Oh nggih, jangan lembaran wis tahu, rawon wis tahu, masem-masem wis tahu nggih. Semasem daging wis tahu, dadi wis mengerikan pemirsa yo. Iki melewati kali sing biasane ndek kae tak nggo bluron. Karo cah-cah Intan diwong pun maem mak. Intan ni pokoknya nek maem wes esok-esok wes sarapan mungkin dia ni wes tenang pokoknya uripe wes orang ngemplok uang. Bocah nek esok-esok mungkin kudu ya nek sarapan mak. Nek orang guda ki ibu sudah mau sampai. Ki jadi memang tak anu tak jarak mak buat tak pateni. Perjalanan ini ngomai Mak Jah. Ki panas-panas pemirsa yo. Aku karo Repa urung madang. Iki wis jam pira, Pa? Jam pira nduk iki, Nduk? Jam 1 lewat. Emang apa jam 2 ya, Mak ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbah. Kok ayu nih. Ki somben kula nek sampun sepuh nggih kaya jenengan. Rezeki sing akeh. Amin, amin ya rabbal alamin. Ampun, Mbah. Indah. Ya, assalamualaikum. Inilah istana Mak Jah pemirsa yo. Ki. Jadi kediaman Mak Jah yo. Podo ae mak blangkrah podo kok omahku ya Allah. Iki ayo mari kita maem kowe sik senyoteng kowe sik apa aku sik? Aku sik. Ya wis. Cus. Aku merepotkan. Nek kok gak kijang tempe. Ki momok kijang niwak ya ndang ya Mbak Repa ya ndang. Ya ta mang ebah dhewe. Iki mergakno ibu. Jangan ndek iki. Ya terus nyambung. Oh ya sak enek-enek ya. Mak wis ngene iki berterima kasih aku. Mak Jah selalu. Ki jalan iki Pak Ngote. Wah, lan sedulur nek menune nek iki bermacam-macam. Daging tak ikut tak kecap anu pemirsa, Mak Jah iki duwe usaha catering barengan karo Bu Babin nggih, Mak nggih. Iya. Dadi nggih ngoten niku, Mak. Napa dimana iki momok iki enak iki tempe tapi jan iki. Kulo mau pengen iki momok tempe iki lho, Mak. Ya Allah, momok tempe iki kesukaan tenan. Oh, enak panggangnya pemirsa. Lek nang cukup panggangnya kita ngeteh, Pak. Ini iki ya, dadi lho, ya. Iki maem ngene wis puinuk iki, Pak Man. Wis, Pak. Wis sik. Aku tak ngambil sih. Apa Mak? Iki Mak. Yo iki gadah menu nggih, Mak nggih. Walah, ngori Mak jenengan, Mak. Iki jenengan bumbu apa? Bumbu kecap pedes ngoten niku. Nggih, ambek lombok ijo. Walah, nggih.
Berarti niki jenengan nopo dek wingi enten niku pesenan ngoten. Yo gak tragawe dadi korban kelo. Oh alah niku. Wah terus sik kula nggih tuwes sik mateng niku iki. Ndang, Pak. Ndang, Pak. Iki pemirsa aku ambek momok tempe. Mergo momok tempe iki sewenenganku. Nggih. Daging kuwi ndang. Nggih. Matur suwun mak iki kok. Next bakalan iku pemirsa menggrebek omahe Mak Sum Genten. Mak Sum ki Mak Jah sik medakno Mak Jah ki orang yang berjasa pokokanku keluargaku. Lah nek angger dijaluki tulung. Nah, kowe mbek kuwi tok. Wis, wis ayo, cus. Lah mangan ning ndi arep ning ndi? Lah teng ajeng mawon mboten napa-napa, Mak. Backlight guys. Nah, yo iki dadi Repa wis ape memakan masakan Mak Jah. Iki menyantap masakan Mak Jah iki. Kerasa guyu-guyu wae, Pak yo. Lah nggih, Mak. Model iki mbuh piye kok saiki? Isin. Isin. Oh, ning gene make dhewe kok isin. Loh. Tegone panas, sedane panas kadinget ngempel. Nggih, nggih, Mak. Engko Mae pokok mana apa ngewangi ibuku nganu pemirsa masak kui mau sing lapis karo kui sambil goreng kentang. Oh. Seliliten iki, Mas. Seliliten ki karo di setelno Mae film Indosiar pemirsa yo iki. Aku wis suwe ora delok iki, Pak. Lah iya, iki Indosiar. Ora mung duwangu e, Mak. Lah nggih. Napa sing ngeten iki karma, perselingkuhan. Kok aja delok ngene iki, Pak. Aja kowe iki belum cukup umur kowe ya. Belum pokoknya. Buka kerupuknya, Mbak. Nggih, Mak. Nggih. Nah, iki kerupuknya buka ya, Dok. Mang usangu komah kok malah. Ya, buka lah. Dek Mang Sela dolanan karo sinten Mak Dewo, Mak? Pia, pia. Kale pia. Pedes enggak, Dek, Pak? Enggak. Enggak pedes. Iki ya doyan pedes kok, Mak. Cai. Mantap, Pak. Mantap. Mantap, Le. Buka kerupuk iki lho ya, kan Mang ya. Cepre tangane tak ada nih. Aku nek arane ciker apa cepre ngoten Mak, pokoknya bahasane nggih ngoten niku. Ya pemirsa ya. Wis ngiki ngrepotno Mae iki dina iki mergakno nggih. Mungkin dalu jenengan nderek Mak. Insyaallah. Nggih insyaallah. Soale sing ngaji dek wingi kuwi Mak Jah karo Mak Sum dateng pemirsa. Kenapa mau dalam ya tidak sepenuh hati ya? Iya, aku sepenuh hati. Yo yo nganggo hati lah kok iso iki. Maamku karo momok tempe, wah gue kalian sing pecinta momok tempe ki nguri podo be aku berarti momok tempe andalan aku. Momok tempe, momok tempe ki yo jangan tempe tapi apa nyemek, nggih nyemek ngono kuwi lho, ora agung dudu iki ora agung pemirsa. Wis tok kuah yo, Mbak. Nggih. Wis tok kuah sing sing setunggale nyemek nggih. Dan nek nyemek kuwi identik karo lombok ijo, Mbak nggih, lombok ijo. Lombok ijo kebanyakan pemirsa. Apa Mak niku Mak? Apa? Tas lho. Di Shopee 10.000. Oh, tas 10.000. Lagi niku kok mendring Mak. Bar iki dene ape narik. Tas ngono. Bar titil niku ya Mak. Tas ngono kowe. Nambingi lho Mak. My outfit is keren. Yang di stand keren? Keren dhewe pokoknya adikku ki ndak tau ora keren. No worry. Mbak, Mbak, mohon maaf, Mbak. Mriki lho Mbak pinaran mriki, Mbak. Aku ape tawo ya kan dijangan ora. Mbah pun iki njenengan gadah norma. Sami mawon, Mbah. Mriki le pinarak kalih kula. Lawang kuku. Nggih pun beto, Mbah, saking griya. Pun. Mas penak recet. Iki Mbah kan air aku to. Nggih. Pun beto, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lawas, Dik. Kok anu kok iku lho anu renyah kok Dik. Nggih, Mbah. Hater tuan nggih. Dia tak buka apa? Anak kereta, anak dan gua lho. Jadi kan sampun ke hari jenengan. Linggih kene lho, Dik. Oh, nggih, nggih, Mak. Takoki Pak Mbae, Mbae. Mbae sampun dahar. Soten Mbae. Kowe ndek mangan. Oh, sampun dahar. Kawen napa Mbae dahare? Yo, mang ambek jangan oleh manganan gedung. Oh, nggih. Pasti jeneng kei. Nggih, Mbae. Makan aku. Piye kok menang ae? So, aku tak menikmati, Pak. Aku mang yo. Mang yo pas mangan mulih. Beklek ora kuwi mbok tutupi cahyane kok. Ngene. Heeh. Dadi men padang. Ngari. Buaya ni lah. Enak. Kalau kena, kena diguri ya.
Enak, Mbak, mau ae. Mantep. Nah, pedes tapi ya. Mboten ah, Mak, nggih. Pas. Yes. Mane kula campur kali niku lho, dagingnya jenengan niku. Tapi legi kan jadine legi. Enak banget. Nggih, nggih, Mbah, pun niki pun enak, Mbah, niki matur suwun. Sampe pantai apa Bim? Kayak putri duyung sih terdampar loh Mbak. Enak, enak. Nek ning gini Mbak itu jek enak kendi Mbak. Nah, kuwi bir teko. Ini kendi adem nek duwe ombe bek ngono kan. Wis ora klepok ning ngendi atas. Langsung diombe wae adem iki pol. Banyune iki adem mak nyes ngono ne tembokane Pak ya. Gini Mbah kok gini Mbah sih kan anu. Wis pecah kok ta. Nggih Mbah nggih. Bir teko ngono iki lho, adem Mak. Minum. Wah, mantap banget. Alhamdulillah pemirsa, jadi kelaparan kali ini sangat tertolong. Mergak macan duwe oblok-oblok. Buat kalian yang tidak tahu apa itu oblo-oblo, oblo-oblo adalah jangan yang sudah dipanaskan kembali. Jadi apa ngono jenenge nek ning gonem. Nek ning gene-gene jenenge obloks-obloks ya, dan itu malah cita rasanya iki malah menambah winu ngono. Nek dadi oblo-oblo. Wes, iki dadi mau Mak Jah anu pemirsa. Balik sik mergo ana pengen wangi ibuku masak ku mang yo payo. Dan engko nek semisal ora ndang dicandak engko wedine nek ora orang apa jenenge orang ngepasi waktu nih ya yuk amit baik kimang yuk istirsi yuk bayu dik mang yuk anu nani kuwi jadi ki pamit baik yuk Mbah kula pamit mantok riyen nggih pokoknya jenengan mugi-mugi sehat-sehat terus nggih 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 pun ayo monggo Mbah assalamualaikum mantok riyen nggih iya iya wis pemirsa yo ki jenenge Pak, mantok riyen. Nggih, assalamualaikum. Mari kita perjalanan pulang lagi dan kita sudah semangat. Dimas sajane iki aku apa nggawe konten kuwi karo Mas Dimas pemirsa. Nggawe konten iki yo ora ketang engko mangan ning jaba le bocah iki enek tamu saka Pati. Gelem ra gelem yo pokok mandi ini jamu tamune sik to. Terus apa jenenge dek mau yo ngomong ning aku nek ijek ape golekno oleh-oleh nggo koncone kuwi dadi wis ora apa-apa. Dadi iki wis bar maem. Alhamdulillah wis warak pemirsa yo. Dadi ditunggu kontenku selanjutnya untuk menggrebek wong-wong sing apa jenenge sing biasa tak jak gawe konten, sing apa jenenge biasane ngewangi keluargaku kuwi. Wis pokoke intine kontennya sederhana ngene, isone ngene ya wis dilakoni ngene yo pemirsa yo. Mungkin ngono ae keseruane konten kali iki. Matur suwun go kalian sing support dengan cara like, komen dan subscribe. Ojo lali di-share sak akeh ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton, dan sing paling penting, dinyalakan notifikasi ben channel Endah Rati upload konten terbaru, kalian tidak akan ketinggalan. Pokoke tak dongakno muga-muga kalian semua sing wis support ya. Wes, pokoke man intine dilancarno rezekine karo Gusti Allah, dilancarno urusane, diparingi seger waras dan panjang umur. Ngono ae, donga dinongo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuuu.